حقا كنت أنتسب لما قالت محمدنا رسول صادق الكذب. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Faslun utawi iki ku fasal suwiji. Fil wara'i kang tetep ing dalem nerangake wirai. Fi halit ta'allumi wirai dalam hal apa? Fi halit ta'allumi ing dalam tingkahe golek ilmu. Fasal ini menerangkan tentang perlunya sifat wirai dalam masalah mencari ilmu, meninggalkan perkara-perkara yang haram, baik urusan rezeki, urusan makanan, urusan apapun dalam hal mencari ilmu. Rawa meriwayatakan sapa ba'duhum setengah ulama an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu ing dawu annahu ing sak temene Rasul. Jadi maf'ul bukan makul ya. Maf'ulnya lafaz rawa. Annahu ing sak temene Rasul iku kala dawuh sapa Rasul. Dawuh napa man lam yatawarra ing dawuh man lam yatawarra. Maknane man utawi sapa wonge iku lam yatawarra ora wirai sapa man. Ora wirai sapa man fi ta'allumihi ing dalem belajare man. Ibtalahu mongko nyuba ing man sapa Allah Ta'ala mahulur sapa Allah bi ahadi salasati asya'a kelawan salah siji telu biro-biro perkara. Jadi orang-orang yang pasal ini akan warok, pentingnya warok dalam ketika kita belajar. Apa itu warok? Dalam sananya ait taharruz anil haram, menjaga apa-apa dari perkara haram, menjaga makanan kita, pakaian kita, kelakuan kita dari perkara haram. Maka barang siapa tidak warok, ada sebuah riwayat yang diriwayatkan dari Rasulullah SAW. Barang siapa yang tidak warok dalam ketika dia belajar, ketika dia menuntut ilmu, maka Allah akan diberi cobaan 3 perkara. Salah satu dari 3 perkara. Imma ayyumitahu nyatane ana kalane yen to nyedakake sapa Allah ing man. Nyatane ana kalane yen to nyedakake sapa Allah ing man fi sababihi ing dalem mangsa enome man. Au yuqi'ahu utawa nibaake sapa Allah ing man fil rosatiki ing dalam pira-pira pedesaan. Au yabtalihi utawa nyuba sapa Allah ing man. Au yabtalihi utawa nyuba sapa Allah ing man bi khidmatis sultani kelawan ngeladeni sultan, pejabat. Jadi ujiannya, cobaannya bagi orang-orang yang ketika mondok, ketika ngaji tidak wirai ini ada 3. Yang salah satu dari 3 ini pasti akan nanti diberikan oleh Allah kepada kita. Apa yang pertama? Ada kalanya dia nanti sedone dalam keadaan ngaji mempeng di pondok tapi orang iso jogo dari barang haram. Mungkin gampang gosok tek koncone, gampang nyolong tek koncone, gampang makan barang-barang sing gak pernah diridhoi. Maka cobaannya besok mati nol. Au yuqi'ahu fi rosatiki atau umpama dhewe mari mondok maka akan diutus didelen ning pedesaan. Daerah sing terpencil
au yabtalihi bi hikmatis sultan, yang ketiga atau diberi cobaan dia akan menjadi pembantunya pejabat. Ilmunya sudah tidak ada gunanya, kenapa dia sudah termasuk bagian membantu pejabat-pejabat. Famahma kana mongko semangsane ono sapa talibul ilmi kang golek ilmu iku aura luwe wirai, iku aura luwe wirai kana mongko ono apa ilmune talibul ilmi, apa ilmune talibul ilmi iku anfa luwe manfaat, wa ta'allumu lan ono apa golek ilmu atau belajar, wa ta'allumu lan ono apa belajar atau golek ilmu lahu kedue talib iku aisar luwe gampang, wa fawaidu lan ono apa pira-pira faedah ilmu, buah ilmu iku aksar luwe akeh. Titik. Apa kesimpulan orang-orang yang menjaga kewiraian dalam menuntut ilmu? Maka ketika seorang yang menuntut ilmu itu adalah orang-orang yang betul-betul menjaga kewiraiannya. Apa itu wirai tadi? Menjaga dari perkara-perkara sing haram. Maka niscaya besok ilmunya gampang manfaat. Walaupun to titik ning masyarakat ono manfaate, gampang diterima ilmune, gampang dimanfaatkan oleh keluarga dan sekitarnya. Itu ciri-cirinya orang-orang wirai, nanti hasilnya kaya ngono. Yang kedua, wa ta'allum lahu aisar, belajar untuk gampang, gak kangelan, ora tahu repot. Wa fawaiduhu aksara, buai hasil daripada ngajinya itu banyak. Jadi wong nek kadang iku manfaatnya akeh, ilmune akeh, gampang ngaji, gampang belajar, gampang memahami dan yang lain, itu mergo siapa? Orang yang menuntut ilmu adalah orang-orang yang menjaga dari barang haram, gak gampang gosok, gak gampang nyolong, gak gampang makan barang-barang yang bukan miliknya. Itu hasilnya kok yang menuntut. Wa minal wara'ilan iku setengah saking wirai ayyataharraza utawi yen tonjogo sapa talib, ayyataharraza utawi yen tonjogo sapa talib anisyibai saking warak, anisyibai saking warak, wa kasratin naumi lan akeh turu, wa kasratil kalami lan akeh guneman, fima ing dalam barang layan fa'u kang ora ana manfaate ummah, wa ayyataharraza lan yen to njaga sapa talib an akli ta'amis suki saking mangan panganane pasar, saking mangan panganan pasar, in amkana lamun mungkin sapa talib li anna ta'amas suki krana sak temene panganan pasar iku aqrabu luwe luwe cedhak ilan najasati maring najis wal khabasati lan sifat ala, wal khabasati lan sifat ala wa abadulan luwe adoh an dzikrillahi saking eling dumateng Allah Subhanahu wa taala, wa aqrabulan luwe parek ilal ghaflati maring lali, wali anna absarul fuqara'i krana sak temene pira-pira peningale pira-pira wong fakir, lan sak temene lan krana sak temene pira-pira peningale wong fakir iku taka utumi bo apa absar, iku taka utumi bo apa absar alaihi ing atase to'a masuk, wala yaqdiruna lan ora kuwasa sapa fuqara, wala yaqdiruna lan ora kuwasa sapa fuqara ala sirai ing atase tuku minhu saking to'a masuk, fayata'addauna moko tampa lara sapa fuqara bidzalika kelawan mengkono-mengkono la yaqdirun, fayata'addauna moko tampa lara sapa fuqara bidzalika kelawan mengkono-mengkono la yaqdirun, fatadhabu moko nuli ilang apa barakatuhu barakahe to'a masuk, apa barakatuhu barakahe to'a masuk. Pon titik
Di antara wirai atau menjaga dari barang haram adalah menjaga diri kita. Penuntut ilmu dijaga dari terlalu warak dalam makan. Warak titik ya haram. Warak itu karena berlebihan makan itu haram. Sumuta. Wa kasrati ta'ami lan akeh mangan. Akeh mangan ono pangan iki dipangan, pangan iki dipangan, pangan iki dipangan. Jadi menjaga, termasuk ini menjaga dari kakean mangan. Itu diantaranya bagian daripada menjaga. Kita harus tetap wirai. Wa kasratil kalam fima la yanfa'u, menjaga diri dari memperbanyak ngomong yang tidak ada manfaatnya. Ngomong gak manfaatnya, cerita ngalor ngidul mulai A sampai Z, mulai kulon sampai etan ngidul ngalor kabeh gak manfaati, baik kepada ilmunya, kepada apapun tidak ada manfaatnya. Nah ini bisa terjerumus ke dalam barang-barang yang haram. Wa ayyataharraza'an akli ta'amisuk, di antara warok adalah menjaga diri dari makan makanan pasar. Apa penyebabnya makanan pasar kok didoi? Ya semisal makanan jadi yang di pasar-pasar didoi. Nopo? Li anna ta'amasuki aqrabu ilan najasa. Karena makanan pasar niku gampang terkontaminasi najis. Mungkin cara ngorai piringi gak bener, mungkin cara seperti banyak ngorai piring dengan piring mulai isuk sampai siang dikorai dengan air cuma sakale, gak najis dari isuk cemplung mulai. Ini termasuk bagian daripada tidak tergampang terkontaminasi najis, sehingga kongkon ngedoi wong golek ilmu juga gampang terpengaruh itu. Kenapa? Dekat sekali dengan yang namanya najis. Wa abadu an dzikrillah, juga dapat ketika dia makan barang pasar sing kados ngoten gampang adoh saking zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa li anna absarul fuqara, karena apalagi makanan pasar itu juga dapat kurang barokah. Mergo napa? Karena banyak orang-orang fakir yang ketika melihat makanan enak di pasar-pasar tidak bisa beli, sehingga dia tidak mampu, merasa tidak bisa, sehingga dia susah, maka dengan itu hilanglah barokah makanan-makanan. Niki lek munggo kitab taklim ngoten. Intinya kesimpulan warok niku menjauhi, selama kita menuntut ilmu, maka jauhilah diri kita dari perkara-perkara yang haram. Wa hukiyalan den critakaken apa annal imam sak temene imam asy-syaikh kan tadi Syekh Al-Jalila kan aku Muhammad bin Fadli, nyatane Muhammad bin Fadl iku kana ana sapa imam fi ta'allumihi ing dalem tingkah belajar imam, fi ta'alluki ing dalem tingkah belajar imam iku layak kulo ora tau mangan sapa imam min ta'amis suki saking panganan pasar, min ta'amis suki saking panganan pasar wa kana lan ono sapa abuhu bapak imam iku yaskunu manggon sapa abu firrostaki ing dalam desa, wa yuhayyi ulan nyiapake sapa abu, wa yuhayyi ulan nyiapake sapa abu ta'amahu ing panganane imam, wa yadkhululan melebu sapa abu atau berkunjunglah bahasanya begitu, ilaihi maring al imam yaumal jum'ati ing dalam dino Jumat. Faro'a moko ningali sapa abu fi baiti ibnihi ing dalam kamari anake abu, khubzan ing khubzas suki ing roti pasar, yauman ing dalam siji dina. Falam yukallimhu moko orang gunemi sapa abuhu ing imam, falam yukallimhu moko orang gunemi sapa abuhu ing imam sahiton hale bendu nesu alaihi ing atase al imam. Faktadara moko gawe alasan sapa ibnuhu anak lanange abuhu. Faqala moko dawuh sapa ibnu ma istaroituhu ana, ing dawuh ma istaroituhu ana maknane ma istaroituhu ora
tuku sapa ingsun ing khubzas suq. Ora tuku sapa ingsun ing khubzas suq ana tegese ingsun walam ardolan ora ridho. Walam ardolan ora ridho sapa ingsun bihi kelawan khubzas suq. Walakin ahdarahu tetapi ne nekaake ing khubzas suq sapa sariki kanca ingsun. Faqala moko dawuh sapa abuhu. Faqala moko dawuh sapa abuhu bapake Al-Imam lau kunta ing dawuh lau kunta. Lau kunta lamun ana sapa sira, lau kunta lamun ana sapa sira iku tahtatu ngati-ngati sapa sira. Iku tahtatu ngati-ngati sapa sira wa tatawarra ulan wirai sapa sira. Lam yahtari mongko ora wani sapa sarikuka kanca sira, sapa sarikuka kanca sira bidzalika kelawan mengkon-mengkono ikhdarul khubsi atau kelawan nekake roti kuwi manane. Diceritakan dari sebuah riwayat dan sebuah cerita Annal Imam Asy-Syaikh Al-Jalil namanya Muhammad bin Fadl. Ini ketika belajar niku ora tau mangan panganan pasar, pancen dijogo tenan kali bapake. Gak gampang iku mergo beberapa cirinya apa? Ya, dekat kepada kenajisan. Karena mungkin cara masake, cara ngadonane, cara ngorai piringi dan yang lain. Ya, bapak ini ku manggon ning desa. Kemudian makanan pangan yang dimakan oleh al-imam selalu disiapkan oleh bapak. Steril banget dari barang-barang yang haram. Baik haram karena mendapatkannya atau haram karena memang barangnya. Kalau mendapatkan berarti duit dari barang haram. Ya, kalau haram makanannya berarti sing kena najis. Itu memang disterilkan banget. Sehingga pada suatu ketika si bapak ini berkunjung ke rumah, ke kamarnya. Mungkin kenapa jadi waktu ngirim nang pondok lah. Faro'a fi baiti, kemudian di dalam kamarnya ada sebuah roti dari pasar. Maka bapak tadi melihat dalam keadaan nesu nang anak-anak, kok ono panganan pasar di kamar anak. Kemudian ditanyakanlah anaknya, dari mana nak? Padahal saya sudah mengirim kamu, saya sudah begini, sudah menjaga, betul tidak sampai termakan barang-barang sing ngoten. Apa kata anak? Ngapunten Mbah, kalau tidak beli sendiri, mboten tumbas. Niki namung kanca kula sing ngirimi kula. Apa kata bapak? Lau kunta tahtatu wa tatawarra lam yahtarik saribuka bidzalik. Andai saja kamu selalu menjaga barang-barang yang dari luar datang kepadamu dengan menjaga yang sungguhan, artinya dengan warok yang sungguhan, maka niscaya kamu tidak akan disuguhi barang-barang yang itu. Loh ini zaman biye. Sing sekarang kan sunopo, pun repot. Yang jelas kalau sekarang kesimpulannya pokoknya anggur panjenengan mondok makanan nih atau kirimannya jauh-jauhkan dari barang-barang sing haram. Jadi cekak diuji dulu oleh Allah dengan tiga. Dengan apa tadi? Hah? Dengan tiga perkara tadi. Mati ini sih, nopo didelek dikirim nang desa, dusun, nang pedalaman, atau diuji dengan Allah dengan menjadi pembantu dari pejabat. Orang alim jadi pembantu dari pejabat, kan ya lucu. Ilmu ternyata kalah dengan jabatan. Nah itu yang paling bahaya. Maka ketika kita menjauhi barang haram, jadi mondok itu betul-betul wirai tenan. Maka nanti apa? Ngaji ini gampang, ilmu ini gampang manfaat, hasilnya gampang akeh. Demikian salah satu cerita caranya kiai-kiai kuno, ulama-ulama sepuh dalam mencari ilmu betul-betul menjaga dari warok, dari barang-barang sing haram. Maka sifat warok menyebabkan orang tersebut terjauh dari barang haram. Orang tersebut disebut orang yang wirai. Pun bahakada kanu yatawarrauna falidzalika ilahuna wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.
Bismillah.